Jawana saka Jawa kanggo nikmati perpaduan alam sing sampurna ing antarane teh sing ambak, sing menjulang lan kunjungan Gunung Sindoro manunggal ing panggonan. Latah Dewa Wonosobo duweni pesona alam bakal arupa panorama alam sing indah banget, salah sijine kurang populer nanging ternyata orang malah gede timbang kelapa. Warna telaga ini sendiri sedang kelapa iki luwih endah karo kutha. Daerah sing paling apik kanggo nikmati keindahan telaga ini yaitu Telaga Bukit Seru Jawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, ketemu lagi dengan saya Zainal Arifin dalam channel Bang Jai Channel. Pada pertemuan kali ini kita akan menuju ke wisata alam Bukit Seroja. Wisata alam Bukit Seroja adalah wisata alam yang terletak di perbukitan Telaga Menjer. Di Bukit Seroja ini kita bisa melihat pemandangan Telaga Menjer dari atas dengan latar belakang view Gunung Sindoro dan Sakdurunge mlebu ing kawasan wisata Bukit Seroja Wonosobo, para wisatawan bakal dimanjakake kanthi gambaran ijo ing sisih tengen lan sendang ing sisih kiwa. Wonten telaga lan bukit-bukit ing saubenge kanthi lungguh ing pinggir dalan kangge para turis. Sindoro dan Gunung Kembang. Sebelum masa pandemi, wisata alam ini sangat ngehit di kalangan anak muda. Dan bagaimana keadaan pada masa pandemi ini? Oke, kita langsung aja menuju ke Bukit Seroja dan tonton video ini sampai selesai. Dan jangan lupa like, subscribe, dan komen video ini.